Pemaknaan orang hakikat itu beda dengan pemaknaan orang syariat dalam banyak hal. Terutama orang syariat itu biasanya dangkal sekali dalam memaknai hakikat. Misalnya ngeten, ini contoh yang kalau contohnya yang mudah-mudah dulu. كل شيء هالك إلا وجهه. Kita kalau maknani itu yang standar ya كل شيء di sekabehane perkara iku هالك mesti rusak. إلا وجهه kecuali zate Allah. Tentu persepsi umum atau di kitab-kitab syariat, entah itu Syarah Jalalain atau Sawi atau kitab apa saja, pokoknya kitab syariat. Mesti gambarannya itu kiamat, bumi dan langit hancur. Semuanya hancur dan tentu yang tidak hancur hanya Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga makna-makna yang lain tentang الجنة, tentang النار, tentang mizan, tentang hisab, tentang macam-macam. Itu pemaknaan syariat. Ya جنة itu nanti, نار juga nanti, hisab juga apa? Kenapa pemaknaan gini ini menjadi jauh dari Tuhan dan menjadi, saya katakan tadi, dangkal? Mergi ngeten logikanya ngeten. Ya logikanya ngeten. Teng kitab Hikam ini pula itu ada istilah لو أشرق لك نور اليقين. Sebagian نور البصيرة لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Dan itu tak ulang-ulang, itu mudi-mudi tak ulang. Andaikan cara iman sampean itu punya نور البصيرة, punya mata hati. Jadi ku iman بوجود الله. Iman bahwa yang wujud itu Allah, yang wujud hakiki itu apa? Allah. لرأيت الآخرة أقرب إليك. Kamu akan melihat akhirat itu dekat sekali. Tidak usah kamu menuju akhirat. Kalau akhirat misalnya saya nanti nunggu mati itu kan kesuwen. Misalnya mata itu sudah engkas, tapi kok ngenteni ning alam barzah, alam kuburan, ngenteni akhiratnya, ngenteni bareng-bareng ruhin dan sebagainya, kan nopo kesu. Dan saya kalau ingin mendapat nikmat surga itu nanti juga kesuwen. Kalau saya takut neraka nanti juga nopo. Ilmu yang dipakai orang hakikat itu begini misalnya. Surga itu kan bukti ridho Allah. Ya, surga itu bukti ridho Allah. Sehingga penuh kenyamanan. Karena penuh ridhanya Allah, mesti penuh apa? Kenyamanan. Neraka itu simbol atau bukti سخط الله. Tentu segalanya tidak nyaman karena ada سخط. Kalau masalah surga itu ridho Allah dan neraka itu سخط الله. Loh, sekarang tuh masalahnya kan di Allahnya, tuh, bukan di surga dan neraka. Sekarang Allah wis wujud napa dereng? Pun wujud. Dan Allah pun beraksi napa dereng? Sampun. Sekarang juga Allah juga punya ridhonya, juga punya sukhtunya. Allah sekarang juga punya sifat seneng, juga punya sifat ben. Kalau kamu iman betul punya نور البصيرة ya sekarang juga Allah itu adepi. Kowe saiki golek ridhone dan menghindari suh. Tidak usah nunggu surga. Dan saat itu juga Anda sudah di surga. Sehingga perasaan wong hakikat ibadah kok ngenteni sok ben kesuwen. Wong apa wujude saiki? Lho, kita ini kan nyembah apa? Apa wujude saiki? Kok ditunda sok ben, bodoh tak pinter? Jadi sampean yang di sini itu bodoh semua kalau cara ibadah demi kian. Saiki tobat Muharram ini napa? Tobat. Paham ya? Itu ngeri. Kalau baleni balik ya. Kalau surga bukan berarti terus gini, Gus, berarti surga yang kayak gambaran di hadis, di kitab-kitab berarti tidak ada. Yang bilang tidak ada itu siapa? Wong kayak sampean itu sing ora ono terus. Sing ora ono iku pemahaman, dadi utekem sing ora ono iku, ora kok masalah swarga dan apa. Lho coba, surga itu kan bukti ridho Allah, neraka سخط Allah. Allah kan sekarang sudah wujud toh. Wujudnya Allah nunggu surga apa enggak? Enggak kan? Dan ridho Allah itu sekarang juga terjadi. سخط Allah juga sekarang juga. Mbok buru sekarang, mbok dicari sekarang. Ridho Allah mbok dicari sekarang. Yaitu seperti doa-doanya Syekh Abdul Qadir, إلهي رضاك مطلوبي. إلهي أنت مقصودي ورضاك apa? مطلوبي. Ya karena ya ilahi. Ya sudah, berarti benar-benar dimulai sekarang. Sehingga kayak saya sendiri, nak umat ilmu hakikatku, kayak aku apa ibadah haji kayak kesuwen. Apa mulang sampean ya kesuwen. Mbok sesuk apa mergawe ya kesuwen. Mergo paling banter logikane ngeten. Misalnya saya dari rumah, semula Mustafa Ruhin goblok-goblok nak ibadah. Iku kesuwen. Kesuwene ngeten. Engkok mulang ning Ruhin wis kasil mulang ya golek ridane Allah. Padahal mulai saya niat juga sono ridane Allah. Saya melangkahkan kaki ya wis ana Allah, sono ridane Allah. Sehingga mulane Kanjeng Nabi ngendikan نية المؤمن خير من عمله, wis niat tok wis amal. Mergo kontrake sampai Pangeran sing wujud terus. Setiap detik, setiap saat, setiap khotwah, setiap langkah wis kontrake Allah terus. Jadi ya misalnya ra sido lah ya ora apa-apa, ape mulang Ruhin ra sido ya ora apa-apa, ape ngekek dhuwit Ruhin ra sido ya ora apa-apa. Mulane cara Kanjeng Nabi, wong niat apik ra sida tetep ganjaran, mergo kontrake sampai Pangeran apa ya sujud. Sedekah ben sing rung sida, paham ya? Iku wis ditulis sitok. Paham? Ben sampean ngerti sirine hadis kenapa niat saja ditulis ganjaran, karena niat itu artinya orang sudah mengkontrakkan diri, mengikat diri dengan Allah yang setiap saat wujud juga dan saat itu juga wujud. Jadi kamane kados kula misalnya kepengen haji. Gusti, berhubung haji perintah jenengan nggih kula kepengin. Tapi saya sekarang juga mulai ibadah. Ya, mulai apa? Ibadah, karena saya tahu golek haji ya ridhani Allah, sekarang juga ya ridhani Allah. Dari ridhani Allah dalam konteks sekarang mungkin saya ngajar, mungkin apa ruhin nyabari melarat dan mungkin terus begitu, itu ada terus. Ujung-ujungnya kepengen sugih, kepengen sedekah, kepengen sedekah diridani Pangeran, kan begitu. Lah zaman ke melarat, ya ono carane diridani Pangeran, sabar ngempet. Mau ono juga, jadi rasah kesusu, paham kan? Jadi itu memang begitu, orang hakikat tuh nggak pernah kesusu. Itu jenenge wal asri, demi waktu. Jadi semua waktu itu padat dengan amal. Mergo zaman kere untuk ridhani Allah lewat jalur sabar. Zaman sugih untuk ridhani Allah lewat jalur sedekah ikhlas. Paham ya? Zaman bingung diusir bojo ya misalnya ya lewat sabar. Zaman bojo mesra ya lewat rahmat. Pokoknya ono terus. Sehingga wal asri ini padat, innal insana lafi khusr. Manusia selalu rugi illal ladzina amanu, kecuali saat itu dia iman, saat itu dia solihat. Jadi kalau orang hakikat maknanya ya kecuali saat itu dia iman, kecuali saat itu dia solihat. Demi waktu ngenteni soben kan terlambat, paham ya? Iku nak oleh maknane wong napa? Hakikat. Dan itu rumangsaku luwih cerdas. Karena dari awal ilmu hakikat dianggap kastanya di atas napa? Syariat. Jadi sampean malah enak, jangan ngaji mek kula enak. Jadi mulai koma wis ibadah. Delik-delik kok bojo ben iso ngaji wis mulai ibadah. Nggak apa-apa, menghindari kebatilan demi barang hak itu ya ibadah. Itu sudah bagian dari. Ya mana ada sampean terima sampean, sak kula mawon niku wis biasa. Jadi Gus kok amen lunga-lunga, lah terus piye hukume iku piye? Ya Allah. Lha kula udah cerita. Kiai Arwani top-top kiai, Kiai Quran top-top rak Kiai Arwani. Ini bapak menangi Arwani melarat. Itu kalau beliau ngajar di rumah. Jadi sempat beliau itu ngajar di rumah. Itu kalau bu nyainya itu agak kereng. Bawa urusan belanja, bawa apa agak kereng. Cung, pindah di masjid aja. Jadi ya basaria sekali lebih aman. Di masjid lebih apa? Jadi kabeh kiai tahu sok enggak ngaji ning omah ben barokah. Tapi ketika suasana tidak kondusif, pindah. Momennya ditambah mertua barang dunia. Bojo tok wis problem, momennya tambah mertua tambahi IP. Mulane mubalig ku pede-pede, mergo pidatone ora ning area terlarang. Tambah do tambah pede, mergo ora konangan. Ning areane dhewe bar. Dia nak gadah bojo kudu sakinah mawaddah rahmah, dari bojone mencampen. Lah ini kenapa mubalig mlepuk? Mergo jauh dari area. Sing ngono tok kuncine ngoten. Tapi kalau orang hakikat itu ya agak ngeluh. Ketika bojo grundel kowe ridho mek qodho qodare Pangeran ya ibadah. Berhasil melarikan diri ya napa? Akhirnya berhasil ngaji ya napa? Karena Allah itu wujud di setiap langkah kita, di setiap detik kita, di setiap nafas kita. Lah kalau wujudnya Allah di setiap detik kita, nafas kita, kenapa nunggu nanti-nanti? Sebab itu sodako Rasulullah ketika Nabi ngendikan, ya mulai niat itu dihitung. Nah wong saiki wong intelektual kabeh. Bagaimana mungkin belum aksi nyata kok sudah dihitung, ora roh Pangeran, paham ya? Paham ya, wong-wong ora roh Pangeran. Dadi intelektual ya kudu tobat, paham ya? Bagaimana mungkin niat belum aksi nyata kok sudah di itu. Jadi nak goblok ora rasah disyariat. Nah, wis goblok ditulis ning koran dadi buku. Wong goblok kok disyariat. Wong dari awal Nabi ngendikan dimulai niat. Maksudnya niat itu niat amal soleh lillahi ta'ala dari awal transaksinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga nyaman. Lalu kulo ngerasa ibadah lah. Di sini ini kelihatan Nabi sering ngendikan ini yang hadis sahih. Misalnya Nabi ngendikan seseorang itu selalu dalam keadaan sholat, maka nanti sholat tahbisuhu. Misalnya orang pujian ngenteni kiai ini teko. Nek kiai ini nek sepuh wotak watuk apa ngimami kok ngombe pil sik bar iku ndredeg-ndredeg ra teko-teko. Iku jare Kanjeng Nabi wong sing ngenteni imame teko, iku ya cek salat terus senajan to urung salat. Ngono Kanjeng Nabi yo tau dipraktekno jarak. Kanjeng Nabi itu kalau sholat standarnya awal waktu, tapi beliau itu pernah sholat isya sekitar jam 1:30. Yabqa tsulutsal lailil akhir, sekitar 1:30. Itu separuh sahabat sudah turu. Sing Umar menutuki kentong kelontangan. Mantan preman, mantan apa? Preman. Terus. Nah, malahnya akeh kiai sing gak bar turu terus sholat ra wudu mergo hadis itu ceritane iku. Mereka ينامون, tapi فصلوا ولم يتوضؤوا. Jare wong fikih, mergo iku lungguh. Lungguh nak rung geser ora apa? Apa jare wong fikih lah, ono-ono ae. Turune sahabat sing gaplek-gaplek ya mlungker. Nek Kanjeng Nabi rawuh santai. Kenapa kalian masih menunggu? Jadi? Ya karena nunggu sholat engkau ya Rasulullah. Kamu mulai tadi juga sudah sholat karena sampean menunggu demi apa? Sholat. Biasanya kita dicatat sedelok. Mereka nunggu terus sholat. Mau dicatat mulai mau nganti saiki. Jadi hari ini pahala kamu lebih tinggi. Nabi tenang. Ya memang begitu. Sehingga kalau والعصر إن الإنسان لفي خسر, demi waktu itu tidak ada ruginya. Misalnya saya juga pernah melarat. Rukin ya tau melarat nganti saiki misalnya. Artinya saat kita melarat kan duwe niat, aku nak sugih pe sedekah, aku nak alim pe mulang. Niat dihitung ganjaran. Ketika kamu real, yang sekarang real kan ngadepi kekerean terus kowe sabar ya ibadah. Sehingga ora kemrungsung aku ibadah ngenteni sugih. Begitu juga yang ingin haji. Ditakdir rapat haji, tapi ketika dia ingin sudah ditulis ganjaran, meskipun takdirnya dia tidak sempat haji sampai mati. Tapi per detik dia tetap berdialek dengan Tuhan, bertransaksi dengan Tuhan. Jadi disebut Quran يشترون, يشترون itu transaksi. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah Ta'ala itu membeli diri kita. Diri kita itu kata Nabi ini sing asli dawuh Nabi, ora dawuh mubalig loh ini. Ngeleng-eleng, ini ilmunya ulama bukan mubalig, harus dicatat. Nabi itu ngitung ibadah. Itu dimulai dari diri kita. Ngendikane Pangeran إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم. Allah membeli diri kamu. Diri kamu itu ya organ kamu, sel-sel yang ada di kamu, saraf-saraf kamu, semua yang ada di tubuh kita. Karena apa? Dalam desain Tuhan dan rencana Tuhan, pikirannya Pangeran kemana madon dibathuk ya sujud. Duwe lesan ya nggo mulang. Mertua duwe lesan ya nggo ngandani mantu, mantu ya nggo takzim mertua. Pokoknya dalam desain Tuhan begitu. Sehingga semua organ tubuh itu desainnya untuk taat. Desainnya untuk apa? Taat. Ya, desainnya untuk taat. Sehingga ketika taat itu belum nyata dan orang itu niat sudah dihitung. Apalagi setelah nyata dia melakukan. Potensinya saja baru kans, baru potensi sudah dihitung. Makanya ketika Nabi, ini yang hadis sahih, suatu saat Nabi itu ditamu wong melarat-melarat. Wes melarat ngenes den. Mergo ditonggo sugih lomo ngenes den. Wes melarat ditonggo napa? Sugih. Terus matur, "Ya Rasulullah, ذهب أهل الدثور بالأموال." Tiang-tiang sugih niku nak moro pundi-pundi kok nggawa donya gelem sedekah. يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم. Wes ngoten piyambake nggih salat nggih poso. Posone nggih kados kita, salate kados kita. Tapi ويتصدقون بفضول أموالهم, tapi mereka punya kelebihan iso napa? Sedekah. Sedekah. Jadi kamane wong melarat iki ngenes. Duwe rival soleh ditandingnya angel. Mergo salate padha, mulane wong melarat tuh seneng nek wong sugih ra poso, oh unggul aku. Mergo wong soleh melarat tuh nek disaingi soleh juga ya gak trimo. Wah, matane wong tenan. Lha iku zaman Nabi ora trimo kan. Dadi kan terus sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula duwe tangga soleh, salate kados kita, pasane kados kita, cuma ويتصدقون بفضول apa? Mereka keunggulannya bisa sedekah menjadi duit. Sekarang Kanjeng Nabi itu ngendikan, apa perlu ألا أدلكم, apa perlu kamu saya tunjukkan sesuatu yang kamu bisa sedekah dengan yang kamu miliki? Ya, ya Rasulullah. Itu pertama yang dihitung Nabi itu في كل سلامى من الناس صدقة. Setiap sel atau organ atau ros-rosan manusia itu ya dihitung apa? Sedekah. Itu kan luar biasa. Jadi yang dihitung itu yang fisik, أنفسهم, fisik. Fisik kita ini sedekah. Loh, itu yang paham itu orang-orang hakikat. Yang paham itu orang-orang apa? Hakikat. Orang hakikat ini cerita ilmu kelas tinggi ini, tapi tak terang lebih lucu ben paham. Sistem wujud kita, kados ini bahak wujud. Saya itu dalam penanggalan orang tua saya itu lahir 1970. Makanya tahun baru Muharram ini bagi saya spesial karena saya pas umur 40. Nak waras waras, nak ora waras ya diparingi waras. Ya ini ora waras sampean malah kaya apa? Kalau dalam teori ilmu hakikat, sebelum tahun 70 berarti status saya kan ala Adam, tidak ada. Memang tidak ada itu punya positif gak maksiat. Nggih, jenenge ora ana apa nyelingkuhi sapa, apa ngorupseni apa, apa kurang ajar ambek sapa, jenenge ora ana. Ketika saya Adam saya dihilangkan, sifat ketiadaan saya dihilangkan, saya menjadi wujud. Lah itu cara ilmu hakikat. Nikmat tertinggi itu نعمة الإيجاد. Nikmat wujud itu nikmat tertinggi. Dengan kamu wujud, maka kita punya mata, punya hati, punya telinga. Dan dengan kita wujud, kita bisa أشهد, bisa ikut bersaksi. أشهد أن لا إله إلا الله. Jadi dengan kita wujud saja, potensi wujud saja, dengan kita wujud tuh nyekseni. Loh, ternyata langit bumi digawe Allah, Allah sing gawe aku, Allah sing menciptakan ini semua. Sehingga dengan modal syahadah saja itu orang sudah من أهل الجنة. Andai kan orang tuh maksiat seumur-umur tapi pernah baca لا إله إلا الله, tetap دخل الجنة. Mbok digodhog kaya apa ning neraka suwe, tetap دخل.